cah ora jawab belas ngono to Mas aku. Lah wong adek iki sampe ditunggoni kanca TK mlumpuk. Lu kanca TK piye kok? Telek ae kok. Dasare kanca TK. Oh. Aku iki kancaku yo. Aku wis lagi bisa iki lah kajet. Lah apa kok ora kajet? Poge teko. Bayi. Entar kamu ora kajet ya, Bro. Lah makane to iki lak ning endi nggon iki tak demben tak jak mondok diwehi materi aji ning raga iki saka busana. Makane nek tanggapan busanane sing apik. Aji ning awak iki saka tumindak. Makane tumindake ya sing becik. Aku ning kene mang gehem. Kok pingin mah gebrek. Ya karepku lak ben patut. Aku sokone lak sokone kok. Dicekel kok. Ora maling. Yo mangkane lak kuwi to. Paling endak mbok yo pentas sing apik. Kaya masyarakat kene kok jaluki aplaus tepuk tangan yo meriah. Aku ora semangat aku. Lah ngopo kok aku cuma becek rene karo. Iki kok aja teko kono lho iki. Ha kepotong. Lah kuwi lak yo wis umum. Umum apa sudah kok aku bar gundah iki ngapel. Kowe iki lho tampil sing apik. Ora apik-apik. Nuwun sewu niku awak kula gembul salto. Nggih ta, Bu? Ngono ya keplak-keplake irit. Napa? Ha keplak-keplake irit. Lah basa kowe sing mak koprol arep kluthik-kluthik kaya kirek lempos kene kok. Kirek lempo matamu. Aku nyender bae. Kok jibab batik apa? Nyendere nilai. Oh sing otot e apa kepreh. Tak baleni nek jajale pisan kas. Mbak, teng-tengan aja ngarep mbake. Gak apa-apa nggih mriku mawon Raden. Mbak, itu baru dase. Ngopo kok bingung iki. Dadi sering wali iso dadi tontone bocah cilik-cilik. Nek ora maling jajan. Disawang sing anak-anak ora patut. Danuan cuma panganan. Kaya karo tuan rumah ora dopen. Lato. Apa mau jebol? Lah ngopo lho wong aku ya wis saldo apik lho. Lah keplok-keplok. Kowe ngene iki ora menghargai duit tuan rumah. Ngomong. Wong tanggap rek ora melu urut. Enek ganongan ambekane jeneng timbes koyo ngene koyo bapak Bu. Kudune kok aja jaluk pentol. Ngomong ae to iki. Yo pangan. Sing ana dokter apa? Walok. Aku lak koyo ngono. Jajal to aku. Oh enak.
Ini jadi penipuan ini. Ingat mati grasi. Nyanyi nih ingat mati. Nyanyi kok ngopo lho kok itu. Ngopo. Ngono. Ini. Bocah modele kaya pel super tetra ngene kok omlangete jabang bayi Mas aku. Wong aku ki lho nek ngono kuwi mureh-mureh. Keplok-keplok ben aku kaya semangat basa kowe nyambut gawe iki keplok kok mbok ora. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Belum ngopo. Ah, buat lho. Iki mbok nyawang iki ning gone sapa? Haji. Aku ora seneng keplok. Brengosmu gogrok kabeh iki nek kok omong kelunturan lho Mas aku. Piantun Bapak Haji menika piantun ingkang terhormat, bijaksana. Oh, berarti tiyang iki. Yang gedera. Kok aku hormat terus. Maksudnya iki termasuk para bini sepuh. Sepuh ora kok tekan. Nuwun sewu Mas. Tukang son. Menika wonten kabel moncek napa mboten nggih? Maksudku ki lek dhewe ki nderekne sinten? Lah ya mbok iki budal. Bocah iki lho lak aku ora seneng lho ngono kuwi. Nanggap terop dawane semene. Wis ben urusane kono kok sone gantung. Urusane kono lho. Nanggap reok yo meriyahe kuwi. Lah ya urusane kono. Sing penting yo bayaran piro ki lho. Kok kono ki lho. Koncone ayahku lho. Si wedok ana buku. Padha ya berarti ya. Kowe brek karo buku plek. Lah sing lanang ya plek lho karo ayahku. Lah bojone sing wedok nyapa karo buku lan senam. Aku ya senam. Senam piye? Plakane banter kok iki. Nyapa? Diter polisi. Paling. Oh, bapakmu adit kan tadi. Adit lari iki lak wis apa ki bumi. Lah nyapa cekak polisi? Lah iya mlayune iki ra karo maling. Kalau boten jeblas ngono kuwi. Alhamdulillah adewe ditimbali wonten desa Sragi nggih. Yo, desa Sragi wonten daleme Bapak Hadi dalam rangka peresmian ruko toko menika alhamdulillah. Ruko dasmu. Cakuk nek dipilih wae iki. Kok malah ruko kuno. Apa tadi iki? Wali matu kita. Wali matu kita. Lah omong wong. Iya ya durane wong. Kok baru mati kok. Iki masalah pitik. Apa ta? Sukuran pitike menang. Iki ojo ngono kuwi lho iki. Kitanan. Kaya sunat. Oh, menika ingkang sing dikitan pundi nggih? Nggih, bang apa gawe udeng ya? Pundi? Tak kira kok budak niku kok, Bu. Udu leng. Udu kuwi leng. Kowe iki nek gegejian kae kok muni bojone. Terus kotok.
Jadi kita kae tole kae. Loh, kalau ditipu. Hati-hati saya urung garing ke. Awas, urung garing loh. Modele glegecian kece. Iki sampe lulut ae tahu. Kowe iki kok glegecian ae. Apa to sebabnya diarani kitan? Kitan. Sunat utawa tetak. Sunat menika saka tembung syukur netepi nadar, besok nek bocah iki wis ditetak, nekake kentung karo bongge alhamdulillah sampun kelaksanan. Tetak semuanya muncul tapi dadi botak. Apa lho iki kekukur Mulai muncul tetake netepi ketaatan sebagai umat muslim adewe syaratnya balik yang menika dikitan. ayo semuanya muncul dadi botak to. Ora ngono kuwi lho. Hello Leo. Muga-muga tole sinten menika? Dadi Justin kok hati. Mas Radi dengan kok penyanyi luar negeri. Kan Justin Bieber. Ya ngopo kok? Iki jas jus jambu. Lah penting kok ora wis jenenge Pakmu. Ngapa Pak? Sugeng. Pilih gone sing wong. Apa? Cari boleh. Hei. Apa? Jadi bagi sulat ini loh. Oh bendol itu hemian. Kudu. Kuwi menika saya nek pelindunge. Iya iya. Lindungi ngene lho kalau paling enggak ya urun dedonga muga-muga tole menika saged membahagiakan mikul dhuwur mendem jeru ke derajat kedua orang tua. Allahumma amin. Besok sekolahnya pintar, bisa migunani tumraping bangsa negara lan agama. Allahumma amin. Iki ngopo to? Kau ini main tok. Begilah. Gaya dongane. Mikir duit. Nah duit. Ya paling enggak lek urut donga ngono kok. Nyapa dongane urip murah mana kok dongane wong kene. Saiki jelas wae. Lek karo wong tuaku dhewe murah mana dongane wong kene kaya lakon. Pak Haji pitik jenengan mboten saya pengen ladung to Pak Haji. Lah lho. Pak Haji muni kono. Pak Hadi. Pak Hadi. Sing duwang. Sing tenanan ngono nek dudeng iki. Pokoke jujur putih. Sing endi? Kok genahno sik to. Nek dudeng. Ayo. Lah kok kae iki ya jempolmu kok enek kok. Ayo ngaku ya. Menika Bapak Haji. Donga. Nggih, Pak Miko kan kula niki Mbadi akeh sing dikenal wong akeh. Kenal wong Wong akeh. wis ra wong yo apik. Apik. Bolone yo akeh. Oke. Wis donga posisi, Mbah. Sehat. Anyar ya. Anyar ya. Tapi ya. Hadi. Hati. Ha. Ha. Ha, harmonis. Muga-muga keluarga Mbadi sak putu-putune sak keluarga kabeh menjadi keluarga harmonis. Amin Allahumma amin. Di. Al. Bukti lah lho. Lah saya mungkin piye iku. Kemana lho? Iki lho kok brengosmu kok kerok iki lho kok tidak mendung lho Mas. Ayo mungkin yang nesuwe ilmu kerok. Mau nyuruh ke semekrok. Ini amanah. Amanah bertanggung jawab dan keluarga selalu dilaksanakan dengan baik. Duit 100.000 ini dihitung kabeh karo dulu-dulu nih. Diratakne dulure ya dhewe ora oleh saweran dulu. Ya, nyapa mikir saweran ini apa? Lah ngopo kok? Lho, ora usah dipikir kan perlu mikir murah dan Ngopo? Pak aku ki anake koncone. Ati anak kancane kok. Nyangin ritil lah. Bojone. Hei, Di lho, di apa iki yo? Dedikasi. Dedikasi yang terbaik. Nyontoni anak putu nyontoni dulu-dulu sing apik, selalu sing apik. Tepuk tangan buat Pak Hadi. amin. Wong iki jadi.
Ah, sekretari dong. Iki apa kok ngene? Aja mikir duit kok 50 ae kok iso. Wis le. Pokoke dua siji. Sampeyan besok iso ora jajan wong tuwek. Amin. Iki iling-ilingan kanggo sampeyan besok. Piye? Sama saiki diragani karo keluarga sampeyan kaya ngene, besok dadi pengelinge sampeyan. Oh, wong tuwek iki diragani kaya ngene. Besok biar rezeki gede. Sementing aja ali tanganmu bukaan kena mbok titik mbok iki penting jumono kene doane wong tuwek bakal dikabulke. Amin. Lah ya iki bener rencane ya iso lho. Dole iso ganang ora dole. Bisa. Iki posisi ngene iki iso ora ketang sak besutan. Bisa. Bisa. Kemarin. Lah sik gareng ngurung. Wis. Kira cepet soalnya kirek ora wis. Contohnya iki ora ketang sak kebatan. Untuk gantung tulang Urung garing. alon. Malah kowe sing ngumet iki lho. Kowe iki mbok manut tema. Tema apa pi nyabet tangan kok bedel. Ya aja kok kandhano. Tak pae sabetan Wis sing kaya sing viral iki lho. Piye lho? Temane ya padha. Kaya Gaspol dangan. Gaspol dangan. ae tangan ini lho. Nih, ini. Untuk ini. Nih, go. Ada suaranya yuk. Apa? Tok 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 tok. bapake to lele. Kowe iki mbaya ngajari sing apik lho kowe. Ya mesane dadi Apa? raket tek puluhan yuta. Mesane saya arep putune. Tek puluhan yuta ya kok nyawang putune Kok kowe dhewe yo. Adi. Oi, Sayane kakak. Oke. Kakak. baik nggih. Kowe nek nang jetone kono ki ngopo kowe iki? Wah iso mlaku biasa bae. Sarwe, dangan-dangan. Dekat mau lak yo ngono. Itu om belum punya Pak itu. Itu om belum. Wis sunat. Nek iki lali.
Kowe iki urung sunat. Wis sunat. Wis sunat lah, wis sunat ta sini. Alah urung. Alah urung kok. Ya urung sunat kok. Urung sunat kok. Tinggal kamu bawa kowe. Iki apa duwe garan yo. Wong Kalimantan kan boyo. Tuh. Nek kowe ora aku durung sunat. Apa? Lek arep tak digoreng kene yo ora apik. Terus. Iki asusila sing gak apik. Ya terus. Iku adene kan kok. Tak jak jeding wong loro. Tak butek nih. Maksudku golek wis. Oh, karo butek nih. Don. Bawa siap. Iki jumingan ae lho. Cocok jemingan yo. Saiki setelan karo adikku. Oh. Adik. Adik, awak adik sama loro nih.